Pak Met nyeng-nyeng sing adol ojek lho adine jenenge kecik. Glinteng udut, mbakone srintil, sekong lamuk. Ngamuk tenanan ora. Lamuk Iki jago lek tak plak Lamuk malah. ono sebut teman. Aku. Kapan? Lamuk. Iki manggung. Nek ra gemples, ra ketok. Ketok. Flase di Oh, nek generasi lu sing iki. Tahu usah wong padang tenan. Padang kok, padang ora mang diflat. Oh nek iki. Ora sadu pepet rene ya. Iya, engko tak rene tak gesek lu ketok. Kas nandirono nanti. Manut, Pak. Iki kan foto Pak arep foto gogok lenggan. Ngeplok ini mah penak kok. Ha iya. Iki kan nggon pakas. Nek nggon tak cekel. Penak cekeli Pak Kas. Nek cekeli suarane iki cetok. Tur mesti tambah gede. Ya mulai. Bahas apa ya Mbah Kas? Sak-sake. Ya iki nek jagung tak vlog iki sing tak Ora. kaplok iki. Ora mar bahasa apa ke Mbah Kas ya? Mbah Kas iku tute ya tetep mau Nyantel. Ganti aku yo. Iki kopi pahit. ayo pae tuh ngombe kopi kayak iso inspirasi jero omong-omongan Salam para pemirsa. Iki Vlog-vlogan jenenge. bareng bareng. YouTuber. Iki Mas Agung Nur Saladin. Yono Pak Kasyono. Betul? Kok Pak Kasen kakek suci. Nah, iki kakek. ono John Yono. Padha Kakek ngono Sugiyan. Ke penampakan. Pinter kayak gayane tenan. Pinter. Lemu ini bener. Ora apa-apa asik do nek ngono iki jangan aja terus kabeh iki di ya asik ngono. Jadi ada putarannya pembicaraan. Ning anu do kok apa ki kaya Pak Men dulu ki kok karo ke cetha wong sak desa kok iso ora dadi keneke kowe sampean dik napa masalah. Nek nang ngono jare wong kantor engko nek kenek ro supir kok dadekke siji sak desa engko nek desa ana acara ndak prei kabeh Wah, iki masuk berarti marketingnya yo nganune yo jos yo. Ngono le mikire jero. Mikire jero ya bener ya. Berarti ora dadekke siji. Nek kae karo wong endi kan jare nek kaya Karo wong Galejo. Ora tak goleki sebelum kok gawa, Bang. ah koreke wekku. Ini padha wae tekan nganu kae, Pak Mendul iki apa? Ya padha rutene jelas. Rutene padha. Itu kan Bandung barang. Bareng ya. Oh, nek Bandung dhek jarang. Nek Bandung iki aku nek mengke ndok beli supir, nek misale kaya kota-kota anu nek mengkel iki ndul jatahine nek Ini kan bisa wis nyopet dhewe apa urung wis dajari karo nang kono iki. tak ajari aku nang lapangan ae. Saiki iso ngejoki mleboke ngetoke nang gudang iso jan. Ini nek nang jalan umum Runguan Raya Runguan ya. Wis tau tak jajal saka Blundu. Saka Blundu rene iki to tak kon nggawa ndul tekan omahe ndul. Oh, Ya wani iki ya. ya berarti wong jenenge wong nyopir iki ming feeling piye-piye. Feeling wis. Harus Nabrak sabar. ora marka iki kok bahane kira-kira iki senengane iki tetep jare titis yo kan. Pokoke ngerti kopling, ngerti rem, ngerti. Yo iya kok tepat. Iso. Iso pitelanang iki rata-rata iso. Nek nglebokke gigine jadi nganggo diingas ya ora apa wis los. Pilih. Ora wong nek kaya ndul wis tak ajari saka awale 0 iki aku ngajari ora langsung anu nek secara teori iki aku nek ngajari wong iki mobil ora tak starter tak gogoki. Oh. Mobil pateni terus dene tak kon Di praktek apa dinamike kon iki. boy presnelen. Siji tekane atre itu kok nganti di luar kepala. Engko baru nek dene ngrasa muni wis aku apal ora tak kon ngeke presnelenge. Yo Presnelen iki kok aku njaluk iki loro misale. Anggo dene ora oleh tak kon ngeke. Pindah nang kono kan ora. Nek ora tak kon baleni nek dapalke meneh. Nek gigi wis apal tak kon midak gas kopling rim. Ora mah tak mlaku sik. Dadi misale kaya wis midak kopling iki. Tak kon wis neleng. Njuk gase cul tak kon gas alon-alon, koplinge cul alon-alon. Ning kuwi kendaraan kondisine mati. Nah nek dene serodolanya lagi tak starterke. Ning aku di motor ya. Pertama di motor ki teblok. Oke. Blas durung iso nyopir ngisi Pengalamanmu nyopir biyen pertama piye? pengalaman aku nyopir ki wis ragat mau nekat, modal nekat. Ya pertama iki
Kowe tok kaya gamping. Nah, mandang iki ana bentet. Iki bentet to. Dene bendet. Ah, dino bentet iki kan yo dak yo terke tuku bensin nang anu. Bendet itu ayo minta kon jagane kowe nek kowe nyekelihan reme nek aku ana piye-piye ne to. Dilae nang sileng kae lho. Kelak petukan to, petukan apa iki? Kendaraan liya. Heeh, atak kireke sithik. Atak kireke sithik kok malah ngegas banter kok untung iki lho. Untunge iki kopel iki ucul. Kopel ucul sasi iso miring kok. Kuwi pertama-tamane ndempel ora iso apa-apa. Sasi sing nganti miring kuwi. Wis Nek ora kopel bukaan sing. nggo voltene kae. Kuwi nek ora kopele buka iso njriantel makan korban akeh aku. Ndi pertamane kuwi ya teko nekat. Sasi iso miring ya tuan. Iya, kan perlu nganu, berkorban jenengan wong arek iso iki kok jenengan. Ayo nek sekolahe bayar kok ya. Oh, sekolahe bayar aja meneh aku kan prabayar. Langsung ora ono sing ngajari. Piye to kowe piye to? Ajari piye pertama. Aku pertama ya aku kerja nang bengkel to. Aku nang bengkel iki tau kerja nang bengkel truk barang. Oh sing soto kuwi itu. Sing ono soto iki tapi kan aku waktu itu yo nek ora nang soto, soto iki mung sebatas sing wangi. Dombe Mbah karuan Mbah. Omong Mbah mau Kepiye kepiye? takon apa Mbah arepan karo wong-wong iki lho. Kowe mau arep takon. Aku ki kenal karo Dodo. Oh. Kuwi aku lali pecak pisanan kuwi. Saiki aku tak takon Dodo. Kowe mbiyen ngejak aku tekan Yogyakarta. Ketemu karo Tekan orang kritis orang semua orang. karo polisi ki lho. Jak mampir nonggon polisi. Nah, iki dadi bimo. Kae acarane iki piknik apa piye to, Kan? Ajane kok nek wong karang wong nek istilah wong saiki gabut. Nah. Gabutan bangane men teko tengah-tengah dalan teko dijak. ono kendaraan atau gas. Di kok kowe mau do. Kae karo sapa, Bro? Pemilu. Wektu kae karo sapa, Ya Bro? so, capresan ngene yo. Kae kursine kae lho, Din. Wong mentu dalam rangka dolan-dolan kuwi jane kok. Ning wis apa Dik Pak Kasih iso-isone dijak samane dik kepiye? Nang ngerel. Ya nang kan jualan. Ana dolan saya to. Ngepis kok nggo motor. Nggo mobil. Oh. Pak aku curiga. Jenengan dijak ning Lamarang kusum ora? Lamarang kusum ora. Jujur. Ora. Wae ana Tapi nang kuwi lho makam sing dhuwur kuwi lho ning Oh. Imogiri tenan. Imogiri. Oh, nang- raja. Nang makal Nang raja-raja. Sebelu-belu ya. Kudu kan Makam ono raja-raja lho, makam Imogiri. nang Imogiri. Vlog iki ya, no. Lah iya munggah ya adoh banget. Iki Mas Gun arep nakoni apa Mas Gun iki nakoni sapa Mas? Kae juk nganu kaya do. Akhire kae dibukake karo juru kunci kae kok ya. Oh. Jane Nang kono asline- kuwi? asline tutup. Tapi teko dibukake. Kono mlebu dito sing mara sapa lan. kakek. Kelase Tetep wis dhuwur tuan kok. Gus. Ora batine iki tetep ngerti nek kok sampean iki Mbah. Niate iki dolan apa ziarah pas kuwi? Niate mau pertama iki. Pertamane. Kowe karo Gus Dodo iki dijak dolan apa dene jaro? Apa kowe saiki ndelok nang ndi wae? Nang tulisan bis-bis lho. Kae tulisane piye? Pariwisata. Wisata ziarah to. Dadi kan loro-loro nih, engko sing kena sing ndi ngono lho. Kena wisata ya wisata, kena ziarah ya ziarah. Jadi ning makam raja-raja tekan kono ndonga apa Nek leh ngarani leh, wong iki nek sing wis beda alam, kuwi nek hitungane cerak ero sing kuwasa iki luwih cerak mereka mbah nek dhewe. Nah, dia kan kebatas jisim. Nah, mereka kan wis badan halus. Iki yo. Jisim iki raga, raga. Nah, nek mereka kan wis badan halus. Dadi nek ukurane cerak ero pangeran iki luwih cerak mereka. Dadi nek misalnya kok nang saran njaluk wong mati ora oleh sing ra ngolehi sapa ngono. Wong secara kedekatan wae mereka luwih cerak karo pangeran mbane dhewe misale. Masalah ini mah ndungake kok ora njaluk. ndongake ya. Padha-padha Mendoakan. jalukane. Heeh. Ndongake wong mati ki ra oleh lho, dosa gedhe lho. Kok Asale misal Den muga-muga mati ta ya oleh. Ndongake wong mati. Oh iya. Iya, ora kathah. Ndongake wong mati ra oleh. Dosa gedhe. Ndongake.
Muga-muga mati ngono ya. Makanya nek dodo mau nek secara garis besar iki apa? Bahasa iki makanya kudu diserap. Paham kudu ngerti. Nek saiki jeneng nek tapi nek ning kuburan iki bahasane ora ndongane wong mati. Ning ngono wis dadi arwah wis endi wong endi ra ketok wis dadi tanah kok carane. Jawene. Bae omongan itu kuwi karo omongan wong lontangan. Nek ra dianu tenan sok Iya, reset kok ngene karo dodo. Ning pas Pak Mbah Kas, posisi sama diculik dodo kuwi ning sama teko percaya terus. Halo. Iya, Wong kene iki wong Ya. teko bodoh. Alah. Asli. Ora usul barang ora. ora sing mesti. Wong kene iki paling jujur sak mundur kidul lewat Ada dene. lintingan batu. Enak ya aku nek penting. Kuwi, plastik Kuwi, kuwi. gitu. Batu kuwi. Aku nek sing glinting enak. Kan tangane Ayo, padet. Nek lagu nganti dinyet-nyet kaya. Gosik ombo sik iki lho, Din. Ayo enak iki. padet apa ngiting ya jenenge. Mbah. Aku mbah. Kasih. Kuwi nganu sendil. Oprai bengi. Sesuk. Ora ngerti barbani lomba kok kowe iki. Ora nomor, Mbah. Olah. Noleh nek nomere. Juarane ora nomere. Nomor ora juarane ora. Padha karo tuku nomor kae. Olah tuku nomor. Olah. Ning iki nganu, Pak Kas. Iki Piye? antok iki gek nganu pol banggane tenan iki. Lega tenanan. Lah iya. Masalahe ana sing ngremehke to. Terus dhewe Dek ndilalah dhewe manuke nyantel to. Wis pol seneng tenan iki. Iki manuk sing ditas. Cara paribasan nyelek-nyelek wis. Wah, iki tenan iso nyerek-nyereke wong tenan Ya iki. mau ya dituku. ngene antar. Ya ta? Adi lu Tapi jawabe mboten kula sate. Teko santai ngono kuwi. Diga parane wong Sing endi? sing dongane 17 Yo, tahun iku. wong kono. Purworejo. Ingon suwe ya. Lah ya berarti bener 17 tahun. Kuwi jawabe kudune ijazah tak rumat. Mboten kula sate. Masalahnya kadang ngene lho yang Din. Kadang ngomong Ardidol didang kok kowe ndek edeni kae. Dikake mati manuk. Karena nek kuwi Ngono wis kuwi. kejadian iki kaping-kaping ku nek wong Jawa iki kan memang dadi kaya Nek ngomong Ardujar iki kan nate apa piye nek barang sing wis dadi kelangenan kok Ditawar. rumuni ardidol sing ora didol mesti mati. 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 Nek Honda dhewe yang ngono. Nek sejenis ora. Ada namanya kewan kok kuwi. Kewan yo. Nek kewan oke-oke mesti ngono kuwi. Kuwi ya Asli. kamerane dungke kuwi karo pamu ra ketok. Rada widun ngono lho. Ora nek kewan oke-oke dinyang ora diwehke tetep oke modar. Nek manuk putut. Kuwi manuk ya kan duwe wulu. Heeh. Nek wis dinyang kon bedol siji ngono kan nek cara kejawen kepiye kae Pak Gun? Cara kejawene kepiye? Nggo kelangenan. Ayo. Ora mate kuwi lho Pak nek Ya misalnya maksudnya wis diganti hitungane ben payune wulune tok ben melu sing ngenyang ngono. Iki filosofine ngono kuwi ya. Filosofine. Filosofine berarti nek wis sampean dinyang karo Pak Putu ngono kae to. Berarti sampean kudu bedol siji mau. Ora Pak. jane ora kuwi Apa? nek cen dhewe Utut. Pak Putu. dhewe iki ora niat ngedol, ora anu ora apa-apa. Nek ana wong ngenyang gerak dhewe cen saka awal ora Tetep ora. Ora Ora niat ngedol, ora ngedol. Ning karena ono Ora nawak-nawake. ono inisiatif arep adol to. nek biasane yo kadang wong iki keyuyon karo rego. Misale kaya mana arep tak dol. Aku lihat 1 juta. Ning kok wong ini, Mas, iki nek 4 juta oleh. Nah, saka kene den mulai goyah. Ragu ya. Mulai goyah. Maune sing arep ra didol dadi wah kok 4 juta. Nah, rasa kuwi mau sing kan nek antarane ingon-ingon sing ngingu karo sing dingoni kadang nek jen wis nyawiji Sinkron. sinkronisasi. Wis sumep kae. Ah, wis metu ngono kok. Wis Keceke. Ora umum. Ayo gawe kopi sik iki tamu agung. Oh, iku bendina tamu agung kabeh. Saman. Tamune agung. Dan tamune agung kabeh. Mungkin kok gelas iki sana. Wis bekas tak slogane. Bekas ku mau ya, Pak. Ini oleh nomor. Ada di oleh nomor. Yo oleh begitu daftar yo ono nomor gantungan kok ora oleh nomor iki. Arep mbok Sing ngomong di video sing ngomong. Ayo iya to nek jeneng lombaku tuh takoni oleh nomor yo oleh begitu daftar langsung digawe nomor kok. Iki nomor gantungane iki yo. Nek perkara juara ora ora genane. Kan nomor peserta. Oh, aku takone mbok oleh nomor oleh. Oke, bakule kae. Bakule laris.
Bakule laris. Mas Gondrong. Ya, ngayal lah Bakule sekali asa-asa kopi. langsung tak gelasnya tau tuh. Bakule kopi. Sekali asa-asa langsung tak gelasnya. Besok wis berkat kabeh. Sing asai yo. Aku nunggu budak itu minggu to asa-asa. Jarane ngamal. Ngamal yo karo ngomel bareng ini yo ono. Apik itu ya. Bendak-bendak. Ini berarti nganu ya kaya mendulke dilongkas pomo wis nganu ya wis iso cekeli ya. Jane ora mesti ning saiki kan sing kaya syarate rilut luar kota kan keneke nek iso sing iso Nah, nyupir. betul sekali, iso gonta-ganti. Nah, iso gonta-ganti. Dadi nek ndol kok mu iso kan yo denen luar kotane iso melu ngono. Nek sampean bandolane sampingan iso nyupir. Yo iso ra ketung iso-isonan aku ngarani yo padha ae iso. Ya pokoke urung senajan ta urung lincah. Ya wis cara diculke ya sowan. Wis wani ngono ade wis. Tapi mau jalan-jalan ya. Oh, nah aku ngono om iki ngendi to? Belahan bumi mana yang sing tak singgahi nah ngono. Ra ketung jroning ngimpi ngono. Piye perasaanmu ngono takon iki? Perasaanmu tekan Singapura, Malaysia piye? Ngimpi, ora ngimpi ning tenanan. Agak juragane nganti next nganu Mekah Madinah ya Mas ngono. Berarti sono agenda. Wis wis ono to, Pak. Oh, ini. Wis Umroh plane ya. biasanya sing pira 20 tahun munggah ya teh cari. Ora mate nek kuwi sing sesuk iki penilaian. Oh, penilaian iya. Kinerjane bareng. Piye, kenal piye, terus perilakune kesehariane kepiye. Sampai mokan. Ngepit. Wow. Ning mau nang Bagas. Mas Den. Nang nggon lomba ono anu ra to? Makman ra to? Ono? Taro ming kopi tok. Ya ono munyukane. Ya di Ora. Iya siap. Ora ono munyukane. Munyukan Mosok ora ono. Telo godhok. Ayo lah ya munyu anto jenengane. cemilan. Tean gitu ya. Bahasa ngendi iki kang yo ono. Munyukan. Jogja. Jogja kan munyukan. Kan cemilan iki munyukan. Ya pokoke maceme telo. Telo kacang gitu. Oh, kayak Oh, iya, ngono iya. jenenge. Nek kopi karo teh yo tutup. Ya nek kuwi wae event ngendi wae nek ming kopi anu kuwi sak katoke ono. Nek event kutub-kutub. Dadi wis tau tak ajak ning ndi to ya. Kuwi nang Jogja tau nek jaman kae tau. Yo. Le nganu ya Gung ya. Le nganu tamu ki apik. Nek prajane tau ya. Oh jen nek jare wong Lu diklik kok. Wis petuae lah tadi 16 menit tak ngoten tak baleni nah ben dayoi wong. Kuwi ben dadi video ya. Kuwi nek iso ditokke ya. ngono lho. Ning udah omong paling terjamin ming